Yo, kanca-kanca warga Laras, kita tampilkan Lintang Kairo, yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya? Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar? Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Ah, sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa acara wau, niki wis nggih. berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, Lambe pedukuhan sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Hmm? Mila, saestu? Oh, tenan. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih Antil. sugeng dalu Gusti Yuda. Bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh. Saka Wah. dalem. Oh. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Iya. Kiswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali Ayo, maksudnya. aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak Om. Pocong menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pocong sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak
bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking pengin-penginnya weruh sing jenenge Lintang Kairo. Om, rukun. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Kunci menjadi apa jenenge? Kunci menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos ngujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma apa, Mbah? Kowe biyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Kiswan iki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing rebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih. Matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun. Hah? Piye Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih Bapak. Pripun iki Om? Tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan sudah banyak. Juga. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fansnya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, nggih. Pak Wacake. Saking ibu napa Bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Retno Parisi. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, kisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak? Oh iya Mas Gading. Nah. Gusik-gusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku kenapa? Ya sini. Ayo deket ngene lah ya. Mbok rasa statue. Lho ya, statue piye to iki Mas? Statue ki apa, Om? Statue ki setelan cuek malu-malu. Wow, topilan ya radong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek Om? Lho aku cah milenial ya. Wah. Milenial kedaluwarsa. Padalang itu Gen Z banget Mas. Lho. Piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh. Mas Gading gimana kabarnya Mas Gading? Baik. Baik. Ya, Kamu nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, loh, ya kan? tadi malam. Ayo kok capek iki. Kan kita kan bertemu baru 2 hari ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya. Aduh. Risa. Napa ta, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen. Iki kan apa niki, Om?
Yen apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono Pak. Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Nah enak banget nah itu. Ha iya aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Ya nek pomo urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni, sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Nggih, akan mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Gawat. Pondok Om, kok statue mawon jenengan. Ha iya, apik lagine sakane. Wis arep tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro, patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Jombe. Lah iya to, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dahlan. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ra penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Nek kowe yo pengestoni Om. Wah, gedhek cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh ya. Aja. Oh kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng sontek. Wong sontek. Terna sontek ya Mas. Ha iya, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa ngebagas. Iya sinyal. Iya. Wong bagas madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Bapak janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menosok to, Pak? Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kowe mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng napa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan Cahayu? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok meng tok ku ya. Lah. Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa jabata
Mami. Wah, iso enak. Ayo iso kok ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan Bliru kok kono nembang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading ku lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti-ngerti. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti ku ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki netepi golek wangsit. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Ya. Besok kapan Katakan. katakan? Ya. Jejer waduh Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat dara ing papatri. Bintak iki, Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya, Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Biasa. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Ya. Ya, wah. Serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki sugeng dalu Pak Dalang niki Mas Fatah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Oke. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nggih, Pun Om. nggih pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Pak dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar pia Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe to, Mas. Lho. Iya no. Kepiye?
Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki Om? Ayo apa nek apa ki muga nyawiji. Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki cok embuh karang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih aku. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek ning. Lah napa Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis. sapa melu sampean ya? Ayo. Ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo? Napa ta Om? Ngono kuwi ngopo? ya aku wis manembah ora macem. Oh. Ha iya. Wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wusu ngono. Pecis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo ngusuk. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sak tahlilan. Lah iya. Nggih. Ora. Nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku iki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Wah. piye iki Mas? Loh. Nah, iki Kok pertanyaan. iki piye Tekon. Mas? Ah, Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Padahal ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye Mas? Piye? Piye? Ayo. Lah, Ngomongi wae, wah. Belum tahu wae. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki mesti ngapusi nek karo aku. Kowe wae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten Saestu. saestu. Ya masa. Loh kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, mutus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk mau. tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe iki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe ora mah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Ha, bar iki terus Prahmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia Prahmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Codok, codok, codok. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan Ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanthi nindakaken dening Ni Mas Ayu.
lintang kayu dini Bandung lautan asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir semoga sugeng midhangetaken tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye bedah? Hah? Sing bedah Bedahan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki semua. Ya wis sak karepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Ha iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, gagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Iya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Hah? Ora lah, aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh, wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udah to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho piye to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi. Tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Apa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut. Orisa ya, Mbak Orisa. Ah, Mbak Orisa. Mbak Orisa ya, Iya. Mbak. Mesakne lek ngano. Iya, kok capek si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku Baleni ya. meneh Mbak, kowe iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno. Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun.
Sik. Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh iya wis. Ndara ayu kula mboten pun. Wis ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih, adepi kula riyen. Lho, iki Ya ayo. Kena dinggo. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang nomban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkira. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Wangon aku ya, Mban ya. Wangon aku ya, Mban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Mban. Nggih, Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara putri pripun, Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung yuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresna karo aku? Kedap Ndara putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. Sumingkir. Mban, aku kok mbok tinggal ke piye to, Mban? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negaraku? Nah, Kowe tresna temenan karo aku. Wah. Iya. Tresno temenanan. Ndara. Yen meng Ndara. apa, Mban? Wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mban. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mban. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Ban. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku, Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe 1000, candi. Bandung. Iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, entenono kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Aku njaluk bebono, Ban. Njaluk Bandung mboten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara. Piye iki, Ban? Selak esuk iki engko, Kargo Ban. kene gek digugah wae Ndara. Piye iki, Ban? Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kasih
siji do rampung nek gawe candi Aku wedi, Mbak. Ayo digugah Dora. Ayo. Pitik-pitik ayo. Ayo nanti ki pitik. Kejak mesem Dora. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah sing wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 malah kaya ting-ting Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Diitung meneh. Siji Ilustrasi, loro ilustrasi. 100 200 300 700 800 900 kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun patung. para pamirsa, lakon Bandung Buntu sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patunge nyanyi jukan. Niki pun dadi patung pun saged boten dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh iya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon kok. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni kok. Kok sik nganggo remote. Iya, diremote. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. Patung Jonggrang. Nah, Ora ganti kowe nembang. Lho. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa mek ora gelem tuwa. Terutama sing gampang aja wis tuwa banget. Walah, pila to, Om? Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Ayo, Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Nggih, monggo Mas pengendang. Yo, Mas. Wah, luar biasa. Nggih. Ya, nak nduk lintang karo Nggih, Om. ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya Mak ya, wis jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang, Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus nah. Ayo Le, Gading, kene Le, munggah kene cah bagus.
enjing bidal gumuruh saking jroning raja angkung ingkang bala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi arsa madangi jagat tumungop-mungopaning sapucak ing ukir marabak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun
sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sak jawaning pagelaran negari Ngastina nyerantos paduka lajeng Wong Wirapun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra Kak nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kose ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek ku omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis diputu kabeh kudu dipateni oh nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang punapa ketang colok lintang sambung obor ketang colok lintang sambung obor budal tina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Peneban wane sowae budal ing wadya trupiksa kalero kaleran kira pangeran ngomong kabar alokor anggondo pacin setan priprayangan tetapin buka kimpul sadane rekam simbol
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.